اللهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلن قدكو سبو ابن عبد البر. وفي بعض الروايات لن يكون تدب انجلم ستنعي برو برو روايات. فأرخوت utawi dawuh fa'arqad. Fa'arqad nglembrehaken apa as-sama ulangit. Ghozalaiha ing pira-pira pucuke sama. Fajaat mungkunuli teko Fajaat mungkunuli teko apa asama Biamsalil jibali kelawan madani piro-piro ini kulo kelawan madani piro-piro gunung Khatas tawat sehingga roto apa al kufru apa al kufaru piro piro luangan bil agami kelawan piro piro gumuk wa akhsobat lan subur apa al ardu bumi wa asyalan urib sapa annasu menungso Faqala sapa Umar radhiyallahu anhu Hadza utawi iki iki Al Abbas wallahi demi Allah iku al wasilatu lantaran ila Allah azza wa jalla wal makan lan derajat minhu saking Allah wa qala ngendika sapa Hasan bin Sabit Sa'ala nyuwun sapa al imamu Umar waqot tata pan temen temen-temen nuli-nuli apa jadbuna kepailan kita fasako mongko nyuli nyirami apa al-ghamamu mendung bi ghurratil abasi kelawan mencorongi abbas rupani umun nabi pamane nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sinwa walidihi lan sedulure wong tuane kanjeng nabi lan sedulure wong tuane kanjeng nabi alladzi kang warosakang maris sopo Abbas an nabiya ing nabi bidaka kelawan mengkono mengkono kamul yang dunan nasi ora menungso ahya ngurep ngurep sopo al ilahu pangeran bihi kelawan Abbas al bilada ing biro biro negoro fa asbahat mengkonuli dadi sopo fa asbahat mongko nuli dadi apa balad bilad iku mukhdarrota ijo pira-pira penjajahan mukhdarrotal ajek nabi ngono iku mukhdaratul ajnabi ijo pira-pira pejajahan ba'dal yasi englem sakwuse garing wa qolan ngendika sapa al fadlu bin abbas bin utbah bi ammi bi ammi kelawan paman ingsun sako nyirami sapa Allah Gusti Allah al hijazata ing tanah hijaz
wa ahlahu lan ahline Hijaz asyiyata ing dalem wit awet sore yastaski khalih amre udan bisaibatihi kelawan kamulyane ammi sapa Umaru Umar tawajjaha madhep sapa Umar bil Abbasi kelawan Abbas fil jadbi ing dalem tingkah kepailan rohiban halih wong kang demen fama karo mongko urung mulih sapa Umar mongko durung mulih sapa Umar hatta jaa sehingga teko bidai mati kelawan terus menerus bidai mati kelawan terus menerus apa almatoru udan wa fi riwayat lan iku tetep ing dalem riwayat siji wa taufiqo utawi dawuh wa taufiqo tumandang sapa annasu menungso bil abbasi kelawan sayidina abbas yamsahuna iku yamsahuna podo ngusap sapa nas arkanahu ing pira-pira anggotane abbas wa yaquluna lan ngucap sapa nas hanian kepenak laka kedune sira hanian kepenak laka kedune sira cara basa kene selamat ya ngono hanian kepenak laka kedune sira cara basa kene selamat ya saki harmaini he wong kang nyirami tanah haromain kada kaya mengkono-mengkono waqala Ibnu Abdul Barri fil isti'abi yang dalam kitab al-isti'abi li Ibni Abdul Barri fi tarjamatil Abbasi radhiyallahu anhu wakal ono apa al-haqu haq li Umar kedune Umar radhiyallahu anhu fi ayya umma yang dalam yentong imami sapa Umar annasa ing menungso mustaqian halih amrih siraman sapa Umar lahum krononas lakinnahu tetapine Umar iku ta'akhara mundur sapa Umar an haqihi saking haqi Umar wa qaddamalan ngajuaken sapa Umar al-Abbasa ing Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu lil istisqa'i krono amrih udan takziman krono ngegungaken li rasulillah maring rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tafkhiman lan krono mulyaken li ahlihi maring ahline rasul wa taqdiman lan dingenaken li amihi maring pamane kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala nafsihi ngalahaken ing atase awak dhewe Umar mubalaghatan krana mbangetaken fitawasuli ing dalem tawasul bi rasulillah kelawan rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma ing bareng-bareng istata'a kang kuwasa sapa Umar wa Hasan lan krana gegerei sapa Umar lan krana gegerei sapa Umar ana saing menungso alati khadil abbasi ing atase ngalap Abbas wasilatan ing dadi lantaran ilallahi maring Gusti Allah jalla moho agung apa sya'nuhu tingkai Gusti Allah wa kadzalikan kaya mengkono-mengkono wa hasa itakhadahu ngalap sapa Umar ing Abbas ngalap
ngalap sapa Umar ing Abbas. Wa ya Umar wasilatan ing lantaran kita kedimihi kelawan dinginaken utawa kelawan ngejoaken Abbas liyad'uwa supaya ndonga sapa Abbas liyuqimi krana jenengaken Umar ing Abbas bidzalika kelawan mengkono-mengkono taqdimihi maqama Rasulillah ing dalam derajate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khaina kana ing dalam nalikane ana sapa Kanjeng Nabi iku hayan sugeng faistasqa mongko amre siraman sapa Umar lahum krana nas bil musholla ing dalam musholla liyakuna supaya ana apa istisqa iku ablagho luweh banget fi ta'zimihi ing dalam ngagungaken ing Kanjeng Nabi wa isya wa wal isyadati lan nyanjung wal isyadati lan nyanjung bi fadli ahli baitihi kelawan utamane ahli baite Kanjeng Nabi wa bayyan mertelak lan wa bayyan lan jelasaken sapa Umar radhiyallahu anhu zalika ing mengkono-mengkono liyakuna ablagha fi ta'zimihi fi du'aihi ing dalam dungane Umar haisu qala ing dalam sekirane ngucap sapa Umar Allahumma inna teman setune ingsun iku kuna ana sapa ingsun iku natawassalu sapa ingsun ilaika maring Tuhan binabiyina kelawan nabi ingsun batas koina mongkol mugi nyirami Tuhan ing kita wa inna lan teman setune ingsun iku natawassalu tawasul sapa kita ilaika maring Tuhan bi amin nabiyika kelawan pamane nabi Tuhan fa'iskina mongko mugi nyirami Tuhan ing kita yakni ngarepaken sapa ingsun kuna ana sapa ingsun iku natawasalu tawasul sapa ingsun ilaika maring Tuhan bi khurujihi kelawan metune Abbas bin Nasi kelawan menungso ilal musholla maring musholla nggon salat wa du'ai hilan dungane Abbas lahum krana nas wa sholati hilan sholati Abbas bihim kelawan ammi lan nas bihim kelawan am lan nas paman ning Kanjeng Nabi kalih umat ning Kanjeng Nabi wa il qad ta'azzal krana teman-teman dadi angel lan krana teman-teman dadi angel apa dalika mengkono-mengkono tawasul alaina ing atasi kota biwafatihi kelawan jedone Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam fa ini mengko teman sedulur ingsun iku aqaddamu ngajokaken sapa ingsun uqaddimu ngajokaken sapa ingsun man ing wong huwa kang utawi man iku min ahli baitihi saking ahli baite Kanjeng Nabi liyakuna supaya ana apa doa iku arja luweh den arep-arep lil qabuli maring den trima wa arjalan luweh den arep-arep lil ijabati maring den sembadani. Walamma ta'an dalam semangsan indungo sopo al-Abbasu radhiyallahu anhu tawasala mongko tawasul sopo Abbas bi Rasulillah kelawan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam haitsu qala ing dalam sekirane ngucap sopo Abbas wa qata qorobalan teman-teman gawe ngeparek wa qata qorobalan teman-teman gawe ngeparek sopo al-qaumu kaum bi kelawan ingsun lima kani krono derajat ingsun min nabiyika saking nabi tuan aili korobati tegese krono kerabat ingsun
minhu saking nabiyika fahfad kula aturi ngreksa tuan Allahumma duh Gusti Allah nabiyaka ing nabi tuan fi amihi ing dalem pamane nabiyuka yakni ngarepaken sapa Abbas iqbal nrimo tuan kula aturi nrimo tuan ngono kene doai ing doang ingsun li ajli nabiyika krono arai nabi tuan sallallahu alaihi wasallam falqadiyatu utawi masalahe ngoten manane falqadiyatu utawi masalahe iku fil istisqa'i ing dalem amrih udan wala silatal norano nepung iku maujud laha keduene al-qadiyah bitawasuli kelawan tawasul alladzi kang nahnu kang utawi kita iku bisa dadil kalami ing dalem bebenerane kalam anhu saking tawasul waladzilan tawasul wako akang tumibo fihi ing dalem alladzi apa al-khilafu khilaf wahada utawi kiki wala silatalaha dure pas niku iku amrun perkoro ya'rifuhu kang weruh ing amr sapa kullu dhi'ainaini saben-saben wong kang nduweni mripat loro utawa perintah ya'rifuhu kang weruh sapa ing kang ngerti ing amr sapa kullu dhi'ainaini li'annal kisota krono temen satuhune cerita iku tadulu nutuhaken apa kisah ala hadza ing atase iki al istisqa biwuduhin kelawan pertelo faqad asabahu mongko teman-teman ngenani ing nas apa al qahtu kepailan wa napa niku waqta julan butuh sapa nas lan butuh sapa nas ila iqamatil istighosati maring njaluk tulung bi salatil istisqa iklawan salat istisqa wa hadza utawi iki salatil istisqa iku yahtaju butuh apa hadza ila imamin maring imam yusoli kang sholat sopo imam bihim kelawan nas wa yada'ulan dungo sopo imam lahum krono nas wa bikamin lan jenengaken sopo imam hadihi syairota ing iki-iki ciri keagungan hadihi syairota ing iki-iki ciri keagungan al-islamiyah takang bangsa Islam alati kang kana kang ono iku iyo qayumiha jenengaken ing hadhihi syairah jenengaken ing hadhihi syairata sapa annabiyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lama kana ing dalam semangsane ono sopo kanjeng nabi iku fi dari taklifi ing dalam panggonan beban ngono maknane ngono ing dalam panggonan beban ai fid dunya ka ghairiha kaya liyane hadhihi syairah min sya'airi dini saking pira-pira syiare agama min imamate nyatane saking dadi imam wa jum'atin lan jum'ah wa khutbatin lan khutbah fahiya mongko utawi imamin jum'atin wa khutbatin iku wadhaifun pira-pira penggawean taklifiyatan kang bangsa taklif
layakumu ora jumeneng pihak lawan wadhaifu sapa ahlul barzakhi ahlul barzakh ling kita taklifi krono dadi pegote taklif taklif niku tuntutan anhum saking ahlil barzakh wa istighalihim lan ketungkule ahli barzakh bima kelawan barang-barang huwa kang utawi ma iku a'zamu luweh agung min dalika tinimbang saking mengkono-mengkono wadhaifu taklifiyatun. Waman lan utai sapani wong iku fahima faham sopoman min kalami amiril mu'minina saking kalami amiril mu'minin annahu teman setuhni amiril mu'minin iku innama tawasala angin pestine tawasul sopo amirul mu'minin bil abbasi kelawan sayyidina abbas walam yatawaslan ola tawasul sopo amirul mu'minin bi rasulillah kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li annal abbas akrono temen setuhuni abbas iku hayun isih sugeng wa nabiul halif utai kanjeng nabi iku mayyitun wa sedo faqad mata mongko temen-temen mati apa fahmuhu pemahamane kuwi mang man man fahima mang wa ghalablan nglindih alaihi ngatasé man fahima apa wahmuhu prasangkane man fahima wa nadalan undang-undang sapa man fahima ala nafsihi ngatasé awak dhewe ne man fahima bijahalatin kelawan bodho zahiratin kang pertela au asfiyatin utawa fanatik au asobiyatin utawa fanatik li ra'yihi maring pendapate man qahiratin kang nyereng fa inna umar mongko temen setuhune umar iku lam yatawassal ora tawassul sapa umar bil abbasi kelawan sayyidina abbas radhiyallahu anhuma illa li qarabatihi krana angin krana kerabatane abbas krono kerabat yang abbas min rasulillah saking rasulillah sallallahu alaihi wasallam kama talmah koyo koyo pandangan sekilas siro kaya pandangan sekilas sira dalika ing mengkono-mengkono dalika ing mengkono-mengkono niku lho liqorobatihi mir rasulullah misal dhewe liqorobatihi misal dhewe liqara batihi mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min qaulihi saking dawe Umar wa innal temen setuhune kita iku natawasalu tawasul sapa kita ilaika maring tuan bi ammi nabiyina kelawan pamane nabi ingsun paskina mongko mugi nyirami tuan ing ingsun ing kita wa huwa utawi Umar bidzalika kelawan mengkono-mengkono ammi nabiyika iku kot tawasal teman-teman tawasul sapa Umar bi Rasulillah kelawan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ablaghul wujuhi alal ablaghil wujuhi ing ngatasé luweh bangete pira-pira dalan ing ngatasé luweh banget-bangete pira-pira dalan waqad apa kuwi bauda lan teman-teman adoh anis soa bisa king bener
kulal bukti kelawan sampurnane adoh sapa man wong Roma kang luduh sapa man al muslimina ing wong muslim bisyirki kelawan musyrik syirki bisa babi dalika kelawan sebabe mengkono-mengkono tawasalu bil mayyit ma'a qaulihi sartane pengucape man bijawazi tawasuli kelawan wenange tawasul bil hayyi kelawan wong kang isih urip fa inna tawassala mung ketemu setune tawasul iku laukan lamun ana apa tawasul iku syirkan syirik majaza mongko ora wenang apa tawasul bil hayyi kelawan wong kang urip walal mayitilan ora wenang ing wong kang wis mati. Ala taro apa ta ora weruh sira ana iktikadar rububiyati temen sedhune iktikate sifat rububiyah kepangeranan wastiqaqal ibadati lan amrih ngehaki den sembah wastiqaqal ibadati lan amrih ngehaki den sembah lan amrih ngehaki den sembah li ghairillahi maring liyane Gusti Allah rub min nabiyin nyatane saking nabi au malakin utawa malaikat au waliyin utawa wali wa hiya wa hiya anna iqtidar rububiyah niku lho iku syirkun syirik wa kufrun laya juzu rawenang apa iktikadur rububiyah guna ing dalam kene-kene panggulan fi hayatihi ing dalam tingkah uripe ghairullah ing dalam tingkah uripe ghairullah adunya ing dalam dunya walal akhirat lan ora ing dalam akhirat lan ora wenang ing dalam akhirat fahal sami'ta mongko ana ta krungu sira man ing wong yakulu kang ngucap sapa man inna iqtidar rububiyati temen setuhune nikotaken sifat rububiyah li ghairillahi maring sakliyane Allah iku jaizun wenang idza kana ing dalem nalikane ana sapa ghairullah idza kana ing dalem nalikane ana sapa ghairullah iku hayyan isa urip amma ba'da wafati yonoto ing dalem sakwuse wafate ghairullah iku fasyirkun syirik waqad araftan teman-teman waro sapa sira annat takhadzal mu'azzamati annat takhadzal mu'azzamati teman setuhune ndadekaken wong kang den agungaken teman setuhune ndadekaken wong kang den agungaken wasilatan ing wasilah ila Allah Ta'ala marang Allah Ta'ala iku laya kunu ora ana apa itikhadul mu'azzam iku ibadatan ibadah lil wasilati marang wasilah illa idza iqtaqada angin ing dalem nalikane nikotaken sapa mutawassil wong kang tawassul illa idza iqtaqada illa idza iqtaqada ing dalem nalikane angin ing dalem nalikane nikotaken sapa mutawassil ana wong temen setuhne al muazzam iku rabbun pangeran kama kaya barang-barang kana kang ana apa dalika mengkono-mengkono iktikad iku sya'na ubadil ausani tingkai pira-pira wong kang nyembah pira-pira berhala tingkai pira-pira wong kang nyembah pira-pira berhala tingkai pira-pira wong kang nyembah pira-pira berhala ma'ausanihim sartani pira-pira berhala ni ibad fa idza lam yaqtaqid mongko lamun ora nikotaken sapa tawasil mutawasil fa idza lam yaqtaqid mongko ing dalem nalikane ora nikotaken sapa mutawasil dzalika ing mengkono-mengkono annahu rabbun niku annahu rabbun
dure fihi fihi ing dalem al muazzam wa kan ana sapa al mutawasil iku makmuran den perintah minhu saking Allah azza wa jal bitikhadhihi kelawan ngalap bitikhadhihi kelawan ngalap kelawan ngalap al muazzam wasilatan ing dadi wasilah kana mengko ana apa dzalikal itikhadhu mengkono-mengkono ngalap al muazzam iku ibadatun ibadah lil amiri kedhuene maring wong kang perintah lil amiri maring wong kang perintah subhanahu kelawan nujaaken ing Gusti Allah bisatul utbi fit tawassuli pun katane sing kurang ditambahi sing salah dibenerne nggih. Semoga barokah maslahah manfaat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. Shabbat Shalom.